Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammadin abdika wa nabiyyika wa rasulika nabiyil ummi wa ala alihi taslima bi qadri madhamati dzatika fi kulli waqtin wa hin. Para alim ulama, para kiai, para pejabat, tokoh-tokoh masyarakat, wabil khusus jamaah majelis taklim Mushola Al Hikmah Jetis Jipangan Banyudono ingkang kula hormati, sumangga langkung rumiyin tansah kula dherekaken ngunjukaken ras muji kelawan syukur dhateng ngarsa dalem Allah Subhanahu wa taala. Bilih dumugi dalu menika kula panjenengan sami tasih pinaringan kesehatan, kesarasan, umur panjang, pinaringan iman Islam, katite saged makempal manunggal wonten ing mushola menika dalam rangka thalaqul ilmi pengaosan malam Jumat, malam Ahad Wage. Alhamdulillah ibu dereng ngantuk, mergane pun dahar arem-arem. Selajengipun selawat salam mugi tansah kunjuk dhateng junjungan Nabi Agung Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bapak Ibu jamaah rahimakumullah, alhamdulillah niki wau bibar maghrib Jawa. Nggih to. Biasane agar udan ngoten niku do sambat. Ya Allah, udan niku arep pengajian malah udan. Nggih napa nggih? Pasti kula panjenengan berpandangan negatif thinking. Mesti sambat sik. Gene sing memeane urung dipulungi, gene sing mungkin intipe lali urung dieyokke, dan lain sebagainya. Kebanyakan manusia ketika dihadapkan oleh sesuatu kahanan, itu terkadang kita berburuk sangka kali Gusti Allah. Was-was gini, ya Allah, gak aku mau meme aku tak tulungi lah. Pramila kula panjenengan sami belajar nampi kahanan hidup, kahanan urip niku kanthi adhedhasar lila legawa. Adhedhasar napa Bu? Lila legawa niku basa Jawane, basa Arabe ikhlas. Narimo ing panggung. Cara gampangane ngoten. Kula panjenengan kedah belajar. Pramila lajeng Kanjeng Nabi ndhawuhaken nalika hujan turun, kula panjenengan kok ngerti awan panase kaya ngono kok tau-tau bar maghrib res. Kanjeng Nabi ndhawuhaken supados kula panjenengan ndonga Allahumma shayyiban nafi'an. Ya Allah Gusti mugi jawab menika beto manfaat. Beto napa Bu? Manfaat. Kagem kula panjenengan sami. Mula wong Jawa mastani jawab sejane uwah. Mula nalika turun hujan kula panjenengan kapulih ndonga dhateng Gusti Allah. Aja kekean sambat. Nyat wong urip ya pancen dititake akeh sambate. Ning ndang eling karo Gustine. Ngoten lho nggih. Kula tak munjuk riyen nggih. Niku
kesupelan arem-arem niku. Ya Allah, kula nyuwun gesang ingkang istiqomah. Ya Allah, kula nyuwun benjang pecah husnul khatimah. Sholawat badan. Sholatullah ala toha sholatullah ala yasin. Nyuwun dhateng Gusti Allah mugi kula panjenengan sedaya tansah pinaringan iman Islam istiqomah ajeg jejeg kontinu anggenipun nglampahi ngibadah. Napa malih niki wau bar maghrib diuji Gusti Allah udian. Wes iki kira-kira ibu-ibu majelis jamaah mushola jetis tak uji udan gelem cek gelem mangkat pengajian apa ora, apa malah jingkrung ana omah nunggone putune lek dolanan HP, apa malah nonton televisi. Nggih to, diuji keimanan kula panjenengan. Kula ya wonten wonten masjid jagungan ngantek tekan ngisak masjid kula. Wah, kok malah udan. Padahal niki ya dalu niki rapat kumpulan RT plus rapat bahas korban. Wah, muga-muga paring terang Gusti. Alhamdulillah grimis-grimis dipun paringi terang alhamdulillah. Lah itulah setiap hari, setiap saat iman kula panjenengan menika dipun uji dening Allah Subhanahu wa taala. Pramila kula panjenengan saged niku namung nyuwun donga kali Allah Subhanahu wa taala mugi tansah pinaringan iman Islam istiqomah. Pramila kula nderek ndedonga Bapak Ibu ingkang dalu menika taksih kersa rawuh dhateng musala menika kula dongaaken mugi-mugi tansah pinaringan ilmu ingkang bermanfaat. Amin. Badanipun awet sehat walafiat. Putra-putranipun sholih sholihah. Anggenipun ibadah saged giat lan saged ngedohi tumindak maksiat. Nyuwun dhateng Gusti Allah mugi-mugi pinaringan rezeki ingkang agung halal lan thayyibah saged kangge sedekah lan jariyah syukur bagi saged ziarah dhateng Mekah Madinah. Nyuwun kali Gusti Allah mugi-mugi kula panjenengan pinaringan ridho ikhlas sabar manah tentrem ayem tumak ninah ngibadahe ajeg jejeg tur genah. Nyuwun dhateng Gusti Allah muga-muga pinaringan panjang umur kangge ngibadah lan ajeg bersyukur donya akhirat saged adil makmur. Allahumma amin. Buat komplit toh Bu? Lah saniki masuk ke materi. Pun masuk ke materi. Kanjeng Nabi paring dawuh Bapak Ibu wonten salah setunggalipun hadis
kangge mengingatkan kula panjenengan sami. Kangge mengingatkan kula panjenengan sami. Ananging saderengipun kula wasak hadisipun Kanjeng Nabi, kula badhe syiiran riyin. Eling-eling sira manungsa eling ana anggonmu salat ngaji mumpung durung katekanan malaikat jurupati. Niki syaire Ida Laila. Riyen niki lagu favorite almarhum ibu kula. Ida Laila riyen kesehatan singkat Jawa Benda niku. Sore kula setel ketep, kula setel lagu niku. Dadi ngantos apal Ida Laila, Titik Sandora, terus angkatan 70-an niku lho musik-musik niku ibu remen. Musik-musik ngoten niku kalih Yainuddin MZ, balik tempo dulu. Nah sakniki yo ngetren Anwar Zaid napa sinten lah. Lah itu. Syairipun Ida Laila ternyata niku mengingatkan kula panjenengan. Eling-eling sira manungsa ngeling ngono anggonmu salat kelawan ngaji. Kula panjenengan dipun dawuhaken Gusti Allah kapureken salat. Insyaallah ibu-ibu, bapak-bapak panjenengan sampun nindakaken salat gangsal wekdal nggih Bu. Ning ora bercukup niku, ternyata ditambah malih kapureken kersa ngaji. Baik ngaji membaca ayat suci Al-Qur'an ataupun ngaji menambah wawasan pengetahuan ilmu agama Islam. Napa malih sak menika zamane pun zaman canggih Bapak Ibu. Jenengan pun gadah HP Android niku arep model golek pengajian model piye wae enten. Kanten pinter-pintere jenengan pados channel YouTube. Nah jenengan mirsani YouTube kula niki kula rekam. Jeng kula lebetke ngen YouTube kula. Channele Mas Wahid Maklutik boyo lali. Nah, jenengan ngetik Mas Wahid Maklutik niku enten niki. Pun ketok niki kula rekam mengke kula upload. Nah niku. Kula panjenengan dipun dawuhaken eling-eling sira manungsa ngeling ana anggonmu salat kelawan ngaji. Kenapa kok salat kelawan ngaji? Sebab niku kangge bekal kula panjenengan. Panggilane Kang Maha Kuwasa gelem ora bakal digawa disalini sandangan putih yen wis budal ora bisa mulih nalikane kula panjenengan benjang titi wancinipun dipun timbali dening Gusti Allah pun disalini sandangan putih. Nah wis budal ora bisa mulih niku tegese kula jenengan pun sedo. Nah saniki jenengan malam Jumat, bapak-bapak dina Jumat apa? Wingi arep Jumatan budal ngangge pakaian baju takwa, semua serba putih, peci putih, baju koko putih, sarung putih, sak kaos kakine ya putih. Budal mengke tesih saged wangsul. Jenengan tindak masjid ngagem rukuh mukena penutup tubuh warnane putih. Budal mungkin tesih saged mundur. Tapi suatu saat nanti kula panjenengan diagemi sarwa putih ning nak wis budal ora bali mulih. Ketika napa niku? Sedo. Kapan? Ya wallahu a'lam. Derek kersanipun Gusti Allah. Kula niku kemutan.
100 hari yang lalu kalau ditinggal bojo. Ketika enten rumah sakit Karya di Semarang, kula mandikan, terus kula kafani kali kula genduk karo ibu. Mara sepuh, ayo Nduk, kowe mbiyen cek cilik diopeni ibu, dimandiin ibu. Saiki ibu wis sedo kapundhut yo bareng-bareng disuceni. Apa karo nangis. Ayo disuceni, diolak-olake. Sebab kan mandi sendiri pun mboten saged. Diolak-olake karo selawatan. Sallallahu ala Muhammad. Kocak gara-gara. Sallallahu ngangge rasukan putih, kain kafan. Ngangge napa? Kain kafan. Dibuntel rangkep telu utawa ganjil. Talene dipocong. Nak ampun leboke kotak peti utawa bandosa. Lah, tumpakane kereta Jawa roda papat rupa manungsa jujukane omahku tanpa bantal tanpa mangke mboten enten adore mungkin panjenengan bentuk kula ajari blum plak tum blum makanya nanti pengawasan diparing ini berjanjian adoran iki kula ajari nggih bimbingan kula maka nggih enten adoran ning terus bubar terus bubar ya mempertahankan itu lebih sulit daripada membentuk itu gampang, obor belarak dan bariku bubar. Tumpakane kereta Jawa roda papat rupa manungsa jujukane jero guwa tanpa bantal tanpa kloso. Nalika jenazahipun istri kula dipikul saka omah dimakamnya ten Mutih Sawit lho. Junjung tak itu ya wong papat jebule ya. Wah, berarti ya syaire idalae pancen nyoto. Tumpake kereta Jawa bandosa. Niku panas udan tetep berangkat. Wayah dibudalke. Esok awan sore bengi wayah wis siap. Ke orang nganggo leren-leren. Benten jenengan nembe piknik kisah tindak Jakarta napa tindak pundi kok bensine telas. Leren se yo ngopi-ngopi se pakmu yo. Ten pundi nak gen napa niku jalan tol enten peristirahatan. Namine napa? Rest area. Leren se ana ling nganggo pipis, ana sing mampir dahar, makan, isi amunisi. Kalau bandosa ketika kula panjenengan benjang, titi wancinipun diangkat niku wau. Gak ana critane, sik leren sik yo ngopi-ngopi sik. Enten mboten? Mboten enten. Sik ngopi-ngopi sik mampir nih pancene yo jasik yo ngopi sik. Iki terbelane salahke sik yo. Kok wae yo mboten enten. Tetep lanjut. Mangke kok sing nyotir kesel ganti wong liya. Nggih napa nggih? Itulah kendaraan yang tanpa ada hentinya nak urung tekan mako urung lereng. Leng mikul leng nyunggi niku ora bakal lereng. Terus lah tumpakane kereta Jawa nak roda papat rupa manungsa. Dituroke lanjut syaire dituroke ngalor mujure turu ijen ra ana kancane ditutupi anjang-anjang
Nggih napa nggih? Jenengan nak ningali nika begitu jenazah diambil tampani diseret. Diturokke ngalor mudure. Oh, diringke madhep kiblat, madhep kulon. Diganjel gelungan telu. Gelu kok gelungan telu. Gelu niku lho, gelu ngerti ta, Mbah? Nah, adik-adik ini ora ngerti. Gelu ki apa to, Mas? Gelu iki lemah to, Dik. Lemah iki bendel-bendel kaya bal cetuk, bal kasti ngono kae. Diganjel iki. Iki wontenane tubuhnya si mayit niku. Niku mengandung filosofi Bapak Ibu. Lho, lengger cahaya cah bagus ngeling ngono. Wong nak wis mati jasate diturokke mujur ngalor kuwi dikancani gelu. Gelu niku tegese tugel. Telu sing ngancani ana telu. Lah niki jumbuh kalih hadis ingkang badhe kula waosaken. Dari Anas bin Malik radhiyallahu anhu qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Kanjeng Nabi dawuh, yatba'u mayyita salasun fayarji'u isnani wa yabqa ma'ahu wahidun yatba'uhu ahluhu wa maluhu wa yarji'u ahluhu wa maluhu wa yabqa amaluhu. Nalikane mayit kula benjang kula panjenengan benjang nalika diturokke enten mriki mongko mayit ki bakal diringi telung perkara. Siji saking dalem keluargane, nomor kalih bondone, nomor 3 ngamale. Keluargane ya termasuk bojone, putrane, tangga teparone, sanak kerabat hande taulan, kabeh ngiring. Kula iring almarhum bojo kula ya kula iring. Kabeh do ngiring kabeh. Kendaraane ambulan ya diiring. Sing duwe mobil ya mobil. Nak perlu diparingi tulisan nika dari PT apa ikut berbahagia napa? Berduka cita atas meninggalnya si Fulan bin Fulan. Kabeh wanene dalan kembang ucapan ngoten diri pirang-pirang. Ternyata kabeh niku gur mandeg sampai di situ Bapak. Putrane, bojone, kancane mandeg ana dhuwur makam. Tetep si mayit tetep dimasukkan ke situ. Yang dua mengantar sampai di situ. Yang dua ini nanti kembali, yang satu masih bertahan di situ. Sing wangsul keluarganya, bojone, putrane sing soleh-solehah, sing sukses kabeh melu wangsul kanca kancane sanak kerabat hande taulan balik kabeh. Kula dhewe rendang balik mulih sebab nek pengancane ten niku sewengi ora wani. Mulai baris ndang melu mulih ngono wae. Yang mengancani, yang menemani amalipun karya amale. Nah amale sae membo dadi wong sae. Amale elek membo dadi elek tur medeni. Lah itulah besok kula panjenengan titi panjenenganipun badhe ngalami ngoten. Pramila napa? Pramila kula panjenengan sagedipun namung berusaha, berikhtiar, berdoa, dipun katrai amal-amal ibadah. Ngoten lho Bu, purun boten purun pasti Bapak. Sebab al-maut kematian itu sesuatu yang pasti datang. Perkara yang paling dekat dalam kehidupan manusia itu adalah bukan putranya, bukan hartanya, bukan suami atau istrinya, bukan pangkat derajatnya, tapi kematian. Sebab kula panjenengan teng pundi mawon dibarengi kalih niku sak wayah-wayah, sak wanci-wanci
nganggo jalaran loro ataupun orang nganggo jalaran loro. Wong namanya al maut, kematian niku luwes. Esok awan, sore, bengi, udan, terang, bledek, gluduk, waras, loro, ayu, elek, bagus, ganteng, sugih, melarat, cilik, gede, enom, tua, bayi, indel-indel, semua patut. Dan itu semua sudah terjadi dalam keluarga kula dhewe. Kula riyen kelas sekawan MI, gak ada adik. Umur 7 hari meninggal dunia karena prematur. Prematur ngertos nggih Bu nggih? Cilik, kurang bobot. Begitu kula pun menikah keluarga 2016, bapak kula sedo, almarhum bapak 2016. Mongko begine ngenten iki bar pengaosan. Enten Masjid Cipto Mulya Pengking. Pengaosan kang ngisi Bapak Dr. Andes Haji Asikin, rumiyin kepala KUA Kecamatan Banyu. Takoke mayit esuke dadi mayit. Takok babagan mayit bapak niku. Kula tesih kemutan, wong pas boncengan kali itu. Leh, karo sapa? Ya Mbak Ano, Pak. Terus tanya kali Pak Ustadz, babakan mayit, kok isuke malah dadi mayit? Mau jenengan mungkin tak takut ampun niku. Gue gek-gek. Nomor kali 2022 kemarin. Kula rumah ibu setelah bapak tilar sedo, kula rumah selama kurang lebih 6 tahun wirawiri. Angger jam 5 sore ibu kula jemput, kula jak sare enten mriki. Mangke jam 3 pagi kula wangsuluke. Sebab ngendikane almarhumah ibu, "Le, Pakmu wis ra ono. Aku gelem turu soritan. Ning syaraté sadurunge subuh aku ngulonno." Oh nggih Bu, sendika dawuh. Kula wirawiri. Esok awan sore bengi panas, esok senajan udan gerot-gerot, subuh nate udan deres, ibu tetep kula dodok kamare. Dodok-dodok. Bu. Pripun iki Jawa deres niku ngileh mboten. Jam pira? Jam setengah sekawan aja. Wis ayo mulai. Mboten apa-apa. Wis ora apa-apa kok ndek mantel kok. Gak ada. Senajan udan terus ibu tetep maksa. Wis ayo. Tekan mriko. Karena ngundi dawuh ku wong tuwa, jare wong tuwa nek ora sare ning omah dhewe ya ora marem. Lah sampai 6 tahun. Lah kok dereng dangu bojo kula nggih sedo. Lah itulah namanya napa? Al maut, kematian. Monggo nak cara dokter kula ya ora kurang lek ngopati. Lek terapi, lek manut sarane dokter, kon ngene ya ngene, kon kemoterapi ya kemoterapi, kon sinar radiasi ya sinar radiasi, kon ngene ya manut. Tapi namanya nyawa, roh niku kekuasaanipun Gusti Allah. Manusia hanya diwajibkan untuk ikhtiar, berusaha dan berdoa. Lene, pramila kula panjenengan monggo mumpung isih waras ngibadah kanthi ikhlas, mumpung isih waras ngibadah kanthi ikhlas, ngelingono yen wis lara ora bisa apa-apa. Ngelingono yen wis lara ora bisa apa. Alhamdulillah niki kula tingali Bapak Ibu hadirin semua, kula tingali sehat-sehat kabeh. Nyatane snack yo telah, wujudan yo resik, malah niki wonten borose minyak gitu. Sing mboten asal ya ampun sak mere. Ngerti iki mau tak cekel lho, tak aturke mau takne mboten sah. Pun niku rezeki niku jatahe piyambak. Piyambak terus jenengan gelo tekan omah
Wegah turu kok. Nah, setiap manusia gadai jatah ikut bejane dhewe. Ampun sameri. Mungkin matur kali panitia mawon. Apik-apikan ate. Mas, aku durung. Aku njaluk minyake ya matur mawon. Lho kok suto. Kon genteni ya gelem kira to Mas ngoten. Mumpung isih waras ngibadah kanthi ikhlas ngelingono nak wis lara ora bisa apa. Ternyata Bapak Ibu, nikmat yang sering kita lupakan, nikmat yang sering kita sepelekan itu adalah nikmat sehat. Nikmat napa Bu? Sehat. Jebul wong sehat niku larang regane. Gedhe kasiate. Kula ki nunggone bojo niku sesasi pun jo seminggu ten rumah sakit. 3 rumah sakit pindah-pindah. Gur pengen golek sehat. Diusahakan. Ditirakati diriyadhoi zikir lan sula jangan dilali zikir lan sula jangan dilali ditirakati nyatane ya diusadani didongani dipasani. Kula ki enten giro sakit riyen enten ketika Mas sudah masuk ruang ICU enten karya di Semarang. Subuhan ya dadi imam wis ngimami, melu donga didongake. Nak perlu karo nangis-nangis, betek-beteke ben apa biar sembuh. Wong piye wong jenenge gegarane ingkang krami napa niku? Garwa ki napa? Sigarane nyawa. Piye-piyekno tetep bojo, tetep didongani, diusadani. Tapi karena Allah berkehendak lain, wallahu a'lam. Kita harus belajar ikhlas, belajar lillah lan legowo. Tekane Israil tanpa kula nuwun, tanpa nembung roh sampeyan kula suwun ora kena semayan sak jam setahun najan sira dremimil sugih panuwun. Ketika Allah sampun menghendaki sinaosa kula panjenengan donga ngantek ibu niku enten grosak niku maca Quran ora kendhat-kendhat esuk awan sore maca Quran betek-beteke nggo jaluke sepura putrane nggih jaluke sepura garwa kula maca Quran masyaallah untung cek dhewe wong tuwa ya Allah aku sesuk ora enek macake aku wong tuwa kula ya mboten enten berkah cek maca dhewe wae masyaallah diwacake Quran, wacake Yasin wis kabeh donga rapal diwacake. Betek-beteke ben pikantuk pitulungan. Tekani Israil tanpa kula nuwun, tanpa nembung roh sampeyan kula suwun, ora kena semayan senajan sak jam utawa setahun. Najan sira dremimil sugih panuwun. Nah sepancen jatahe semono kok Bu. Naran dremimil lambene ngantek ndowek. Kalau Allah sampun menghendaki yang terbaik, apa boleh buat? Lah. Pramila napa? Pramila kula panjenengan namung sagedipun ikhtiar, berusaha, berdoa, ibadah. Allah dawuh ibadahmu wis diepas ora
suwe ya mung sapedote napas yen wis bali ngarsane kang maha welas gari nglekar nganggo topeng kapok kapas le niku nggo selamat ri sholli wa sallim qad wahada Gusti Allah dawuh ibadahmu wis diepas. Ibadah kula panjenengan wis diukur kadare dening Gusti Allah. Semanten ugi cobaan gesan setiap manusia itu sudah ditakar, diukur sesuai dengan kemampuan orang tersebut. Sami kula dicoba Gusti Allah berlikaliku cobaan hidup kula. Niku mungkin Gusti Allah ya wis ditaker, wah kek tak coba ngene-ngene tak paske karo kahanane. Mula nggih surat Al-Baqarah terakhir nika Rabbana la tu'akhidna in nasina aw akhtana Rabbana wala tahmil alaina isran kama hamaltahu 'alal ladzina min qablina Rabbana wala tuhammilna ma la taqata lana bi wa'fu 'anna waghfir lana warhamna anta maulana fangsurna 'alal qaumil kafirin. Intinipun Allah akan menguji kepada hambanya apapun ujiannya, cobaan hidup apapun. Mungkin kelangan keluargane contone kula, kelangan bondo bandane contone rencang kula. Kula wingi pas tilikan santri anak kula ten Klaten niku rencang kula curhat kelangan kapusan tuku mobil blandane wong duwite wis ditransfer mobile melayang. Jadi kurang lebih 100 juta melayang. Mangko ku duit sing lumpuhke hasil panen lumpuhke, hasil gaji guru lumpuhke sithik-sithik dimeni-meni, rekae arep ditukokke setang bunder malah wah niku anak geblek-geblek. Mas kula didongake jeneng nak kecekel nggih kula paringi sedawah. Oh nggih pun tunggu ngomong kok digeblek-geblek wis estul Mas. Nggih cah cilik kok dijuk donga aku lek cilik kula ngrasane dereng. Nggih pun kok saran-saran nyuwun kali Gusti Allah. Kabeh menungso sak derma usaha. Sehat to Mas Pangit? Sehat. Dicoba nyawa contone kula, dicoba bondo contone rencang kula, dicoba putra ya contone rencang kula. Wong tuane sugih malah anake do nasar blasur. Enten mboten? Nek dah wong tuane biasa pas-pasan malah anake do nurut-nurut, kandhan-kandhanane manut-manut sing orang berada terkadang malah putrane kandhan-kandhanane angel. Lah piye wong njaluk apa-apa dituruti. Arep king anmen wonten turuti malah melincir teng pundi-pundi. Nggih no, benten jenengan putrane arep tukok wah ora tukok apik montore disemayani. Akhirnya cukup ngonten. Wayah sekolah mulih ya tekan ngomah rasa mampir nang ndi. Beda sing tumpakane sepeda niku wong nglencer tekan pundi-pundi. Nak riyen kula ngoten niku. Gandeng ora anu iso tumpak pijengi ya mulih ndang mulih. Ora sang nglencer nyang ndi-ndi. Lah kancane sing tumpakane sepeda niku malah bablas tekan ndi-ndi. Pamit sekolah malah pacaran. Lah belayang-belayangan, tumpak-tumpakan, WA-WA-an ndang mulih meteng 3 wulan.
Nah wis meteng ora gelem tanggung jawab. Lah dalah. Mulut godane orang itu beda-beda. Enten ling digoda kelangan nyawa, kelangan bondo, digoda putra, napa melih Bu? Digoda jabatan. Ketika belum mendapat jabatan, walah karo kancane. Piye kabare? Saya Pak. Ndang wis jabatane tinggi kepethokno ketus. Wis lali, ken wis pasang senyum. Tak salami wah wis dadi pejabat. Plengas asem iki wah kene pasang beda. Ya nak kula ya wajar orang yang punya jabatan mesti kacang lupa akan kulitnya biasanya. Ora kelingan biyen gojek bareng nongkrong bareng umpamane ya. Itulah godaan hidup seperti itu. Pramila kula panjenengan monggo tetep supados eling kelawan waspada sak bejo bejaning tiyang niku ingkang tansah eling kelawan waspada niku ngendikane tiyang sepuh rumiyin. Itu. Dados Bapak Ibu, monggo kula panjenengan mumpung masih diberi kesempatan hidup. Niki rak tesih sugeng sedanten to nggih. Napa sing benjing ajeng daftarke sedo? Nah, mboten to, pingine kan panjang umur, lancar rezeki, sehat, bagus waras, kakek-kakek ninen-ninen. Pingine niku wallahu a'lam. Allah yang tahu lebih tahu akan kemanfaatan usia kula panjenengan. Pramila dawuhipun Kanjeng Nabi, khairun nasi anfa'uhum linnas. Sak becik-becike menungso sing iso maringi manfaat marang menungso sanesipun. Pramila kula panjenengan belajar memberi manfaat minimal untuk dirinya sendiri, keluarganya masing-masing. Pun setengah sedasa nggih Bu nggih. Pun semanten nggih Bu nggih, mboten saged gawan saling jengjing pasaran. Nggih lho. Minggu wage ngendikane wong Jawa, minggu niku gangsal, wage niku sekawan. 5 karo 4 niku 9. Muga-muga dalu menika kula panjenengan ingkang kersa ngaji menika pikantuk barokah wali songo. Allahumma amin. Bapak Ibu mekaten ingkang saged kula aturaken mugi wonten manfaatipun kupat duduhe santen menawi kula lepas nyuwun pangapunten. Numpak kijang bocor ping kalih mugi benjang saged kepanggih malih. Bibi surip tuku klobot petuk encik tawa roti. Wong urip pancene yo abot, mula ayo becik sing ngati-ati. Wallahu muwaffiq ila aqwamit thoriq. Nasrun minallahi fathun qarib. Fastabiqul khairat wa akhiru da'wana assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Wah, papat.